Eh. Nendi kuwi? Balik. Lah yang biasanya wong loro malah garek sitok lho. Sing ijo yang lejingan jon to. Sandalmu kuwi lho nyok kuwi ge maca apa ben. Mau ngono. Njaluk mik gak. Mas, ngapunten mik e. Iki apa to iki? Saya rada rene iki lho jembret. Becek. Ora lho briefingnya marang ngono lho. Kamu itu Tin, joget munyer ning tengah to. Bener gak? Lah kan sing dhisik sapa? Yo wis aku mlebu. Jare mah joget bareng kok tak sitok gitu. Ngene lho Mas Blek. Ya Allah, ngene. Wi ade wong loro. Oh. Samar nyetrum aku. Ngono. Ora usah kadung teles kok. Oh. Baleni yo Mas yo. Kuwi tatomu kuwi tato ukuran pempes apa piye to? L karo P kuwi. Wah, iki anyar e. Anyar. Heeh, yo sakmene ukurane. Kira-kira Tatone P karo L ukuran pempes apa tato apa ngono kuwi. Ya lagi iki aku isin aku. Isin. Pisan iki aku ning kene yo kegawe ning kene kan lagi macak ya iki lho. Ora halus. Ora halus iki til tambahono to. Bisa lho. Lah yo omong lah yo aku melu kowe iki. Tambahi piro? Tambahi piro? Eneke piro? Nyanyi sik tapi yo. Lah, Sik Ora joget kok nyanyi. nyanyi saut-sautan kok ditambahi Oh, sawetane. sik no joget dhisik. Penonton kene ben ro kan suwi gak ning kene aku. Wis Oke. setahun pisan gak ning kene. Sauto ping 17 ya. Iya wis oleh gajul wong Tulungagung. Yo lah, wis kabeh rene BPJS 117 ya, gendeng ya. Ganongan enek BPJS ya iya. Biyen Bang Owan saiki Rejo Agung. Baleni ra, cangkemmu. Baleni ra. Ayo, isini. Suwira rene ya. Isini bosing lho sinanggap iki lho. Iya. Bayangno. Yo kuwi. Sing nanggap warga Mbeci Tamanan iki. Tapi kan sing gendel kan sama. Biyen Bang Owan saiki ndi? Yo kan dhisik. 2022. Ayo. Malah curhat malah. Surya Krida Budaya. Mijil saking laladan Ponorogo dik. Amit betul mikir. Ini Mas Elek ngomong ngeprui gendang. Betul mikir. Piye. Saya Kak. Ini bar sunat toh. ora lho. Jogete ora ngono. Tenan to aku neh to. Saiki lho. Tak takoni sing kleru sinten? Sing kleru sinten niki wau? Ah. Lah marah ngono. Sing padha, sing kompak ngono lho. Sing kompak. Ya wis. Sah ki. Oh oi, oh oi, oh oi,
Piye? Ojo kuatir. BPJS sik berlaku. Piye to iki? Kancamu sambok Pulasara iki piye ngono? Nesunya apa to? Budal bareng. Delon aku macak kaya karyawane MBG lho misal. Takon iki mau acarane kan yo ben amung MBG yo an. MBG ya apa? Peh, masalah terus bisa goblek-blek ya Allah. Iki mau ya acarane MBG ning kene iki. MBG ki apa? Lho MBG lah beda. MBG ning kene karo MBG ning dhewe beda. M lah sing kene yo. Yo, MBG lah ning kene langsung apa? Badok. Nah. Kok baduk? Badok. Lho, acara kupatan masal. Ya, Batuk ya. ora? Ya, ya, batuk. Ya bener gak? Ya saiki lek MBG-mu. MBG ning dhewe. Oh. M. Manusia Ah. Hei. berbadan G. ganongan. Oh, Manusia berbadan ganongan. ceritane sapa? Dia diri. Oh iya, Ding. Ya beda-beda ngene. Ada tuh anu Acarane beda-beda. Ada nggih acara dhewe. Apa masyarakat tanaman juga nggih acara Oh. dhewe. Ngono lho. Iya. Oh. Ngene, Cil, tambono 50.000 to. Oh. Isin aku. Ini diguyu. Nah, urung apa-apa iki. Iki urung apa-apa. Lah kok iki? Tak omongi. Wong tamanan iki suge-suge. Hah, alhamdulillah ya Allah lawan. Wis tahun piro bisa? 2022. Nah, Wis ning kene iki lho. yo aku lagi iki. Lho, aku ning kene lho 2022. Lah aku. Cetas. Lah iya kuwi. Aku rong rasane pengen ngerti wong kene iki kok piye. Lho, kowe gak percaya? Loh, wong kene iki apa kenal aku? Kenal. Lah. Jajal perkenalan cek no. Kula sinten? Lah, ra kenal. Kula sinten mah, kula sinten. Loh, ha. Ngene ngono diteri dhewe. Saiki perkenalan. Cek. Lah ning kene iki aja nggawa apa-apa. Mending yo nggawa Neh mbok kon nudo neh. go kresek. Kapangane Go kene. kresek, go kresek. Kapanane ke mbok kon nudo aku. Go kresek. Dewi teko telat tok. Oh, Hah? Ning mburi. udong. Pikirmu apa? Ya ki Kresek kene. kecilian. Sing gede dhewe Oh, sik to. Ki bote wong Kediri bote Ade beku. kon kresek. Wong Kediri beku iki. Beh, Kene kresek. kok lah nggo kresek. Oh iya. Iki lho. Lah, sing goblok sapa? Aku. Nah, ngono lho penak. Aku diomongi wong-wong iki lho, wong Hah? kene. Buke lho. Ya lah wong kene iki Nyang ade guyu. Ngampil. Ngampil to. Adem aku yo an. Ya tokmu digawe wonge. Aku kademen yo, Blek. Ade yo totalitas to Yo dadi wes wong iki. totalitas yo. Ade yo tote ngene iki yo. Kita omongi, ade yo tote mergo nyapa to? Apa? Ditambahin neh. Nah, ndi? Iki amplop pertama. Nah, iki Iku amplop amplop kelima. goib. Isine piro to? Alah, paling kaya bangga. Alah, Paling kok bangga aku lho eling pisan. 5.000 bayi. Paling kaya alah. Hah, iki ijo iki. Hah. Larang amplope lek ngene iki. Blek. Wes kok Nyanyi. lek nyanyi gampang sabenane Nyanyi gampang, nanggung iso. karaokean. Saiki ade perkenalan karo wong kene. Benro. Oh, Kowe kan yo, Benro. wong kene yo ayo. Nah, Benro aku ning kene pisan. lek kowe ndak perlu Lah kek, yo aku ning SKB tambah butuh. guyu. Yo mek, kupatan tok aku dijopi kupatan tok bayangno. Mean. Oh. Matur suwun. Nah, ora sak kono kene yo lek. Sampun. Bah, yo tebih. Amit. Wah, iki lho. Ya lah kayak iki lah, boy tambah Nuwun butuh nggih, Bu. Ya Allah. Nggih masker ketok cuantik ya Allah. Ibu 50. Apa? Ibu 50. Duh, Blek. ya kayak main aku Blek. dijak. Rungokno sih lho, saiki Apa? ade perkenalan sih. Aku isin. Jajal perkenalan. Aku isin. Ya tak gone. Aku dadi wong Kediri isin.
Padha kedirine munuk. Oh iya, Dik. Lali. Oh ya. iya. Aku lali omah. Kok ora akeh men. Kene aku lho, sapa blek-blek. Oh, bagus dhewe. Bagus dhewe, ganteng dhewe, ciblek elek dhewe. Ndak sida dadi wong bangkoan ta kowe. Cangkeme sapa? Apa cangkeme? Heh, kaimu. Saiki kenalno aku. Saiki pindah ngulon. Kenalno aku apa ngomong. Kowe ngomong. Yo wis. Sugeng dalu 1000 diatung-atungne. Bah, lek nyanyi ngentengne kula jenengan. Yo, jane iki Kosek to, Blek. matane duiten pangga perkenalan gak to? Ya wis tak perkenalin. Sawerane kosek aku rong salto. Nah. Ya wis. Sing cukup duwe aku kowe perkenalan ndak. Oh, alah bagian tak penak. Gantian. Sugeng dalu warga pundi Mas? Beji Tamanan. Aduh, melempem. Lah iki luwe kabeh omane Yo, kupat isi. ora soto. Sugeng dalu warga Beji Tamanan. Wah. Ini lagi iki. Seneng. Soalnya tahun ini udan. Nah, Yo, rodok ngene lho wonge. rada ngalem, manja. Ya apa ngene nyapa? Ngapa? Kepesing. Ngempat nguyo lek ngarep lek mburi ngene yo didone. Ngono lho. Perkenalkan. Piye, Blek? Bahasane ngono piye? Piye biasane? Tepangaken nami kula Pe. Loh. Yo Ya Allah wis jeneng kula ya Allah. Sinten? Layak ora. Wong-wonge nyapa to ngomong? Pe. Li. Ora Blek. Anu. Mergo nyawang iki lho. Lah iki lho Logone adewe. Iki logo kebanggaan. Iki ngene Bu ya. Sing iki lho. Ora tamu, yo iki tamu sik to. Meneng sik to. Loro Blek. Lah yo tamu sik. Iki ben ro wong ben ro. Ya, ben ro. P ya apa? L ya apa? P. Pe. Apa? Lah yo. Nah. Nah, yo kuwi. Kok Adem-adem enak. udah aku iki lho. Masih P karo L iki berarti enek kepanjangane. Lah yo P. P. P saiki. Oh, P. Anggrek. Sopo to iki jenenge? Ra sopan belas. Lanjut lho iki lho, P. Petasan lho tak antem. Ah, P. Ah, Petasan. Kok saenek-enek enggon disebut. P. Iya bro, yo teku yo. Kayak mercon itu petasan. P. P. Persatuane wong kene iki rengket. Nah, L. L. Modar. Lah. Nah. Nah, Oh yo. ngene lho tak belajar iki. Lingkungan mriki. Lato-lato matamu lato-lato. Oh alah, wong ngomong ora oleh. Wis omong dhewe wis. Ora rayana, ora muto ngono muto. Sopo? Aku. Muto. Omong nyela aku. Ora aku iki lho. Ya wis. Ayo ndang lho. Apa? Piye iki? P. Kuwi mah loro mari kok. Persatuane wong Tamanan iki rengket. Nah, Ibaratnya lah wong basa Tulungagung iki royom. Nah, Royom. nah, Potong royome iki. Berarti iki royong. nah, Royong. karo royom iki. Royong ya apa? Royom iki bareng-bareng. Ngerti ku rayap. L. L. Lali aku ya. Nah, kuwi. Yo kuwi L. Lek diwaca P karo L niku napa? Loh, wong kene rada nakal. Peli jare. Tapi pas waya Oh, Sini aku. wah aku manut buep kambi Aku abang. wis pirang tahun ning kene. Ora. Dijaki. Omonganmu koyo ngono. Gilani. Ada tuh kok kediri nggih sandal. Loh, Totalitas. aku nggih sandal Totalitas. Sereni ayah. Ayo, ayo apa? Ayah. Kowe dijar-jarne no. Kowe lo digepanak. Jajal tunjukno saltomu piye, tunjukno. Ben Iki sak- wong kene. Aku pengen ngerti dikenek-kenekne sik lho, duite. Ya apa? Yo. Diunjale to. Yo ngene. Iso gampang mana? Bisa Ayo, titik. ayo, jajal, iso jajal. Lah kayak tukang goyang Ayo, mlebu. Cil, ayo, Cil. Yo. Wis, nyanyi apa? Ayo persiapan.
Ayo Dik. Cil, tambahno 50.000 to. Lah. Nah, oke. Iya deh tan. Hati-hati sih ngarep kontrol. Sampai minggir, Pak. Sampai minggir. Sampean yo kabeh minggir. Kontrol gak krungu. Heeh, mesane sing ngendang. Apunten, Bu. Bu sing tengah jungson. Jenara di minggir. Nah. Heeh. Tadi minggir mawon. Minggir. Minggir. Le, sing ngarep le. Rada minggir. Rada minggir. Ya, mriku mawon. Heeh. Wis. Di Jawa, matur sembah nuwun. Pun kontrolnya betul bisa ditutup. Oke, baik, terima kasih. Oke, baik, tepuk tangannya dulu. Sarya Krida Budaya. Kowe ngenteni opo? Oh, alah wong liwat minggir. Apa godak? Hah, dijak dudono karo wong kene iki lho, apa godak kowe? Alah, tepuk tangan tok. Nyapa? Lucu. Ya wes pukulan Mas. Mesakne urung salto-salto. Din, emang ngono. Malah jerit. Bae sing wedi aku tok, karo kowe ya wedi wae.
Dek, aku gak nyakot rau. Aw. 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 Wes dong. Yo ayo Mas. Monggo Mas. Surya Krida Budaya. Ngapunten, ngajenge kendang radi minggir. Udan nih lo kose lo. Dek tahun dek ini udan deras kemanan jam. Blek. Apa ngono kok jalan neng. Din. Hop, nene. Iki mau acarane kan kupatan. Cek nyilo, ya, mimik. Dis. Sinden iki. Hah? Lor. Cangkeme. Ojo nyebut merek. Gimana acara kupatan? Yo we amri piye ndongane wong tamanan piye? Kupatan yo. Kupatan jangkrik wong. Gue Segini iki lho. gue dari Jaksel, Bro. Loh, Lo siapa? Jakarta yo enek goblok. Jakarta yo enek. Gue Jaksel bagian bawah, Bro. Apa lo? Anjing. Anjir lo. Apa lo? Lo bukan Jaksel. Dongane Aku piye toblek. dongane? Iya. Dongano. Piye. Iki mau acara kupatan dan dongano piye? Nggih warga tamanan piye? Kedepane piye ngono lho, ben Yo. ro. Mugi-mugi ke depannya nanggap kula. Gak ora nanggap ya mesti nanggap aku. Oh, main dewe. Nanggap PKB deh. Ya, mugi-mugi nanggap Surya Krida Budaya nggih. Nah, Pangga, Wah. tahun ngarep pangga. oh, Iki. yo saiki Loh, disewakan. ya iki. Apa? Jarane tahun ngarep pangga iki. Yo, nanti yang besok ya pagah iki. Dia pangga iki ane gak enek. Heeh. Loh, aku si dijak. Ya saiki ganti aku. Gak ora. Wah, Tungano. Yo. Sampai pale yo wong tamanan. mugi-mugi acara pun Ya, piye? Iki Wih, pancen iki- nyocot kabeh ya udah jane. Iki aku ndungane wong tamanan, ojo nyok. wis tak ayo. Dalam. Wah, lah iki abang jinggrang ya aku menyala. Amit nggih. Amit ya, Pak. Salim sinten? Oh. Bu cium ae ya. Ora sak. Sik Mas yo. Aku Amit. malah sama nih, bari iki lagu wis to. Gak usah Satu- menutup cil, satu gak usah menutup minggu. cil. Gak usah. Kusik. Wis to. Lah oke siap, meneng kowe, meneng. Sampe malu. Meneng kok. Sing bayari lho. Nyapo? Lu bukan arek Jaksel. Kowe enak. Makasih ya. Ya Allah Mas Oro enggak Gak apa-apa. enek aku neh.
Aku. Lagi Wes to, ora payu saiki lho ngene. Nah, kowe apa duwe? Ora. Nah, ngono lho penak. Sampun. Nah, masih 2000 tapi ya doh ya ora apa-apa. Pundi? Jan. Telaten yo. Wis rasa dungo-dungonan wis to. Iya. Wis Tin. Wes, saiki ngene Tin, tak ora. Tak dongakne. Kowe kan wis dibayari. Nah, ngono Aku lho. wis disawer ngene iki. Kowe iki asu Wis bene wis. Mugi-mugi. Mas Budi niku. Beci. Mugi-mugi warga Beci Tamahan sehat walafiat. Amin. Mugi-mugi rezekine lancar. Mugi-mugi sing diutang utange lunas. Nah, sing bater utange akeh. Ganen aku sing dungane. Oh, wis sembarang. Muga-muga warga Tamanan sing perawan ndang rabi. Nah, amin. Soalnya apa? Hawane udan, Mbak. Sing perawan sapa? Hah? Sing perawan. Ya apa enek to? Ya wis. Iki, Ya. iki perawan. Lah, iki perawan. Ayo. Lah iya to. Oh, perawan. Wis awe perawan. Ya pokoke sik. Ya Mas. Mugi-mugi sehat kabeh warga Tamanan. Kan yo, ngene ten yo. Piye? Sing nak iki lho, Mas iki bose. Pundi? Duh, sing nyawer iki mau. Mbah, ngejak nyanyi, Din. Ngejak nyanyi. Ngejak nyanyi sepelan. Lho, lagune Sepelan. apa? Karo yo masih kekno no. Menengo we yo menengo. Sebayari lho kono. Ngomong ae. Saiki. Berjagon. Cangkemmu elek. Kekno masih. Sing njaluk wonge request ki mau. Ciblek. Halo Mas. Suwi Iki ra kok lek awakmu iso nyawuri ya to. Ya. Sawerane tambah. Sama ning arep Robin ketok. Ojo Loh, kene ae. Sik. Yo, Bob. Cil. Sik Mas yo. Piye? Request. Piye? Sing ngomong ning mburi digawe ning arep apa ning mburi? Nah, Arab. udah aku ya sing ngomong. Kowe ra iso jawab tak tutuk karo sandal lho ya. Ya. Yo, Eleh. oke. Ngono lho iso aku. Cil. Pukul cing iki. Ya. Yo. Tremane apa to? Sik hubung Yo. sik. Yo. Iki sampean request apa? Request yo pokoke awakmu iso jawab sawerane kayak lambiren kae. Cek, dudone sekno. Kae lho. Dudone dhisik. Sak kiwa. Yo. Ben ro. Yo yo. Cek disiapne tutuke ndi iki. Ora iso tutuk, ora iso tutuk. Lah salah tutuk. Tutuk. Mending ojo sampean. Mending iki sing tutuk. Ora Kak. Yo. Batino malah. Cil, pukul Cil ya. Nah. Kowe pancen ayu. Kaya ratu kencana wungu. Emana tenan Dik. Yen ayu mung kanggo obral janji. Gusti ora bakal ngampuni. Mulya ana desa njaluk sungkem maratuwa ling joli eling aja lali Iki ade ra briefing. Ojo. Susu indah dari. yo balanine ya Muni langsung ngomong. langsung saweran ditambahi kae lho Dudone sekno. yo ling joli Eling aja lali. nanen yoyu Eling aja lali. lho tenan yo cah ayu ngono lho Jarene ngono. Jarene aja eling aja lali terus. Iki to. disesuaikan karo saire ngono lho Eling. tol ling joli Eling aja lali. nanen yoyu Eling aja lali. tenan yo cah ayu bah iya to iki padedel ya wanggan Yo iki lagi pisan balik neh mas tenan lo ya ayu wis ngono ya. kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu Nah, jalan. Ya lagi iki lho. emana tenan ning ayumu mung kanggo obral janji Gusti ora bakal ngampuni mulya ana desa njaluk
sungkem karo wong tuwa. Eling joli, Eling aja lali. nana yoyu, tenan yo cah ayu. Ya kuwi mesti. Mbok temuwa, Jem. rambutmu sing dawa. Beh, bangga kok malah jembutmu sing dawa iki piye to bocah iki? Anu Mas iki. Rambutmu sing dawa. Lah kan yo rambut ono mek kita lho, Bos. Ya ngisor yo rambut. Saono neh ora bener bangga iki, saineh. Eling joli, Eling aja lali. nana yoyu, kan yo cah ayu. Le temureng, Rambutmu sing ireng. mang koyok silitmu sing ireng. Nyapa ora silitmu sing ireng, sing bener silitmu sing ireng ora rambutmu. Le temureng, Silitku putih. Jawab. Sampe gak percaya to? ora. Silitku putih lho. Suwilitmu putih koyok kaca riben kok Maksudnya putih silitku apa? putih ora kulit. Piye? Udun. Kabeh. Iki kok lek ndak bener pisan kas, ndak sido sawer. Ya, sampai ndak bener ndak sido. Koe pancen asu, kaya ratu kencana wungu. Emana tenan cah ganteng yen ngademu kang koko obralan. Obrala janji, Gusti ora bakal ngampuni. Mulya ana desa, njaluk sungkem karo wong tuwa. Eling joli, Eling aja lali. nana yoyu, tenan yo cah ayu. Le temureng, Silitmu sing ireng. hey! Rambutmu sing ireng. Jarine silit. Wis nang ono iki. Iki angel dudul iki. Akibat arak-arak ciu-ciu ya. Ya, Wes. iki mau iki Dan ora SKB iki Piye? Islamix. SKB piye? Islamix. SKB iki apa Mas? SKB. Apa? S. Suka. Oh, salah. Apa? Sekali main tok. Setahun pisan. Setahun pisan. Sekali main tok. Nanti Mas Roni iki, Mang. Iki aja kojak masuk tahun ngarep iki. Loh. Melecehkan SKB iki. K. SKB mainnya setahun ping siji. Jarine story ucil setahun pisan. Ini mana story ucil lho aku. Dek, saweran iki cah iki. Sawer. Sito emang di Gue lho nang ngono lho. plat L di plat L. Oh, plat P. Amplop. Yo. Amplop. Ojo oke ora patek bener iki, Mang. Ora patek bener. Moro no. Piye ora moro iki. Nah, Congesane kaya pantomi. Jawab ora tau bener. Njaluk bayaran tambah. Berarti Bon. Kayak. Jua musikan jaluk sampai nyanyi. Oh, lagune apa? Sapa? Ora iso tutuk iki lho, ora iso. Iki lho. Lagune. Heeh. Jaluk kae nyanyi kae. Apa ya? Wis sak isomu apa ngono lho. Sapa, Bos? Jalan sapa? Jaluk kae kru Jua musika kae. Iki iya iki. Sama tambah 50.000 gelem kok. Iya, 75 oke kok 50.000. Lho, Cil. Lho, 75 lho oke. Iya oke. Ono to? Pokok bener lho nyanyi. Bener. Ora bener musuhe iki lho iki. Jaja, saman nyaut. Ojo lagu sing mau to, aku yo lali to. Lah dhewe ora briefing ning mburi yo mau. Ora usah briefing-briefingan wong awake dhewe iki spontan kok briefing-briefingan. Ya, lagune apa? Loh, manut saman to? Loh, sing kon nyanyi awakmu duduk aku. Aku to. Oh, kusumane ngati. Lah bukit aku LC sik nih. Ora iso nyanyi iki lho musuhe. Sandal karpil iki lho, karet pilihan iki lho. Ora, jajal anu Piye? Lawaran sik. Apa lagune? Ya aku sumenene ati to. Yo, lawaran sik. Yo. Kusumane ngati. Kusumane ngati. ini baru dipelajari gitu. Anjay. Belajar karo iki. Sama Ipal. Ipal iki lho, iki Hah? setengah wedok to. Sing belajari aku. Ya saiki setengah lanang, setengah lanang kan. Isi setengah wedok. Bos,
Bos, bos, bos. Lagi Ojo nyanyi. request tapi ndak Gak sing iso lah nyawer. nyanyi aku. Bisa nih lo. Atraksi. Lo ganongannya atraksi lo pangan dia. Lo nyocot aja menancak kesel. Oh. Nah, Pernah kesel dah aku. Para pamirsa, ciblek badhe atraksi ke Pelindes Sepur ya. Maksudnya ini atraksi salto. Salto. Pring lonjoran. Nggih ngepokne ciblek kuwi. Heeh. Heeh. Isomu apa? Atraksi wong loro, wong loro. Atraksi wong loro. Wong loro, makan Oke. dewe-dewe. Ya. Dewe-dewe, saiki wong loro. Saiki wong Oke. loro. Kuda kecil Masih bersama Suryo Krido Budoyo. Bersama Ganongan Kondangnya Tulungagung Jawa Timur Indonesia. Sauto Mas, sak semapute. Ya. Cek, mas, sama lah nyaro aja ngono. Ganongan Iya. bangowan yang ini iki lho. Ki ganoan ra payu ini. Setahun pisan dijak ning kene. Saiki kan payu Ganongan begitu. payu. Begitu mangan payu. Iki to. Sawirane akeh ketoke kancamu ki. 100.000. Bro, didom mo ya. Mbak, Didom sing padha. Ya, ditanjakke Mas. Atraksi duet Ganongan Tulungagung Jawa Timur Indonesia. Ayo blek dasi tosi. Hai. Yo ben gas tahun pisan lho wi, nek pisan disewakan.
Ayo dikasih tepuk tangannya teman-teman boy. Suryo Krito Budaya. Keteng Pro Audio. Wis pas rai. Tin, kowe mau salin teletong lho, Tin. Ambune lho. Gila nih iki. Kowe ngisi-ngisini aku tok. Tenan. Ora ambune kok maca. Kan ijo. Maca Malah ijo. Salah produk yo. Salah. Tin ini. Ade matur suwun karo warga Tamanan. Ya muga-muga warga Tamanan iki disawerne aku. Matur suwun. Jan, cek neh. Tin, Tin. Ngone. Tin. Ade matur suwun karo warga Tamanan. Ya muga-muga warga Tamanan ini sehat walafiat. Rezekine kathah. Ade ya matur suwun karo bos SKB. Beji Tamanan, Mas. Bukan Tamanan toh, Mas. Beji Tamanan Kajati. Beji Tamanan wis ngene. Wong beji Tamanan muga-muga rezekine kathah. Suaraku entek. Sehat walafiat. Ade ya matur suwun karo bos SKB. Namine sinten bos SKB? Ora sik tenanan iki, aku takon tenanan iki. Coba ngono nih. Bos sapa? Ora apa siji? Gandeng. Gak iki tahun diingan aku wis dungone Mas Roni, saiki Mbak Emma, gantian. Ben ora pilih kasih Cil. Ya muga-muga sehat. Sing duwe bos SKB muga-muga sehat. Tahun ngarep acara kubatan nanggap dhewe neh. Amin. Tahun iki SKB main neh. Tapi ade gak dijak. Mergo biasane kucingan langsung garwane gak dikei. Larang lho Cil. Murah. Lah iki mau karo buri kae sing sawer kowe kok. Boh, selawe mulai entek. Oh. Boh. Simbol ade lho. Hah? Mas Ciblek. Paesane ade iki bokap. Mas Ciblek. Halo Mas. Durasi, Mas. Nggih, pisan-pisan. Ngapunten lho nggih. Siap. Sesuk tanggapnya sesuk. Alah sesuk. Tanggal 32. Alah ora enek. Oh, ora enek toh 32. Rasido lek ngono. Rasido. Penutupan. Oke. Piye? Penutupan bisa nih. Ayo Cil.
Dono Sewan Dono Raja Muda ing Ponorogo Sapa ing yudha lawan Ratu Rai Singo Ngasta pusakaning pecut Kiai Samantiman suarane pecut Samantiman ambedang Bujanganong lawat mepatiye Ratu Raisingo sorak-sorak para wiyaga gumurung abata ya sorak sorak hore ya